umpama nenek ki ora sarujuk iki dasarmu apa ya? Wong umpama Pandhawa kuwi gelem napa separo wae, Kurupati wis bejo kemayangan. Nek perlu Pandhawa nampa utuh, ya wis sakrep wis sabari timbiyan tinggalane Yayi Pandhu. Inggih. Kula ngakari nggih nekseni ing babakan menika namung panyuwun kula. Sadèrèngipun Kakang Merpati maringaken ngastina dhateng Pandhawa ambuk inggih